rampung poso alhamdulillah. Mugi-mugi kebak barokah ngamal sae muga-muga turah. Turah iki ya turah kabeh. Turah sak kabeh. Heeh. Kuwi ta iki poso dina terakhir. Iki do banget. Bukan 3 kilo eneng. Ya poso terakhir iki dina terakhir. Ayo kerja ya karo mikir. Dadi kerja karo mikir iki penting, Mas. Iya. Dadi ibadah kanggo dina akhir ing tembe burine kuwi mau. Nggo sangu sok ben nek sowan. Ya. Sok ben kapan? Besok nek wis wancine no. wong iki ning nanti tau bakale. Tadi sok emben. Lho, kowe pilih mati sok ben apa saiki? Ayo, pilih mati keri apa dhisik? Keri no. Lah nek kowe keri sing ngubur iku sapa karek kowe ketil? Nah, piye? Dhisik. Dhisik ndang saiki mangkat. Kowe iki ngojek tek 80 ora teko nggon. Mbak Utsa jemeneng Mataraman para kadang. Hei. Oeo. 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 Ae a. Eo a. Pelok barang Mbak Utsa enten panyuwunan sarung jagung. Nggih, Bapak. Nggih. Pak Bagong, Pripun? bunut luar biasa, Tra. Piye ta? Penonton ibu-ibu adik-adik. Oh iya. Aiji ana door press masih ditunggu. Sapa ngerti untuk bejane sepeda motor listrik? Ya ngapunten Bapak Ibu. Door press itu saya mengke. Iki badhe nguyah-nguyah sik monggo. Pak sampeyan nek ngampet terus padarane ra penak lho, Mas. Isih ana sepeda listrik, sepeda gunung karo kulkas lho. Ya. Kulkas barangnya alhamdulillah. Utsa. Malam, Bapak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Tepat-tepat jan anak wedok ilari sing antek ra rame-rame. Yo saniki yo. Bakdo kedua nganti 12 sak yaene urung leren. Alhamdulillah, Pak. Wah, niki ra laren batu kedua. Piye ta? Aku batu kedua iki suaraku wis serak. Lah ngopo? Tanggapan, tanggapan. Ya ora. Lah ngopo? Hamin 2 aku tebiran bisa. Oh iki lancang ya anu Latihan iki lho. Oh, latihan. Latihan itu, Pak. Gladi. Itu lali lagi. amen 2 kok wis takbir. Nek kaya Mas Bagong iki nyambut gawe nggo ngopeni anak bojo, Mas Petruk ya nggo ngopeni anak bojo. Nggih. Sampeyan nyambut gawe kok Pondok Cayu. Ngopen anake wong. Sing ngajari mbokmu Ida to. Nek ngono berarti senenge golek mokondo. Ning jane Pak Bagong, Pripun? Mbak Usan iki pengen rabi jane. Sapa? Mbak niki? Usa. Nggih. Kok ngerti sampean? Aku jane pengen rabi, Mas. Kok ngerti sampean? Ning aku wedi nek malam pertama. Lah ngopo kok wedi? Rabi ru aku pe langsung malam terakhir aku. Lambemu. Monggo, Nduk, kangge bawa nggih. Bawa ndak? Nggih. Sarung jagung pelok barang. Yo, kaya ngapa? Suarane Utsa Damasuri, juara sinden Idol tahun pira, Nduk? 2024. Bapak. 2024. 2 tahun yang lalu dia juara Sinden Idol. Idol. Yuk. Putra dalang tuh ya sarjana seni. Mas Petro, Nggih. putra panjenengan napa nggih enten sing niru panjenengan Wah. ten gegulang bagian kejawen utawi budaya Luput kok, Jawa? Pak. Luput. Anak loro peneten sing ten seni, Lah terus, sing ageng sing cewek nika staf wonten kampus weh, kampus pundi? Kusuma Oh Usada. nggih. Ingkang alit menika pelayaran sampun layar 3 bulan menika. Alhamdulillah, tegese ya cekel gawe. Lah kon ning seni mboten purun. Ora apa-apa. Mas Bagong, nggih, putrane enten sing ten seni